Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas, kawin. Mas kawin? Heeh. Kuwi ta? Iya. Piye kok? Pamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas, kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Totone to, Ndruk. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parak norono. Kalau piye? Sikil jek kanggo itu gua. Mangko to mangko. Lho, iki kok gandengane kok seje? J Sopo sira sowan ana ngarsaning ingsun? mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komet. kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reoni. Leres menika. Petuk kanca Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh Rak ya padha kanthi karaharjan. pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Punten, Pak. Iya. Kula kang suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok. Kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kale contohno mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunun lho. Ora apa-apa, bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono, sikile. Ayo. Totone to, Ndruk. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parak norono. Kalau piye? Sikil jek kanggo itu gua. Lho maksudku iki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Nanya apa? Nyun sewu, Pak Rudi Gondro. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rumah aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Oh, Niku malah. lek Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko kene dadi
Ya pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana? Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi ta? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Romo aku ngene. Heeh nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malih. Sungkem kula Aku pun. malih izin lho, aku izin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewuh kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewuh lho lek caramu kaya ngono kuwi mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbiyahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Lho, udah dhewe keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa ora awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung lho. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi iki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelanduan kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane Wah, celok-celok. judan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mpunan piantune. Gedhe. Lah Oh, kowe. alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Ah, umum. perhiasan 10 gram, Kuwi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan Wah, pernikahan? niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup di remote saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Deogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, uang lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomongo. Oh kosakata Pak niki. Tutupno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan Ah. bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngaten ya maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. nyapa? Kowe Ini iki- apa? Kenal apik. Kowe iki bojonegoro Jepang Komatsu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca Oh, palek. kanca Mas iki plek. tahu petuk. Nah, Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi.
relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Ah. Napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubota diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa karepe apa Met? Karepe untuk beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalem Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut iku. Piye to merek son donga. Maksudnya Artine tujuane asli kok Kubota kuwi lho, Kubota kuwi. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iki yo mben banter ngono tok. Asli. asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Iya iki. Asli ku lho karepe, asli. Wih, bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku Donga. apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas yo kuru. Tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek masuk. mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiadi. Kasiati. Kuwi ya donga. Ka. Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan ati. Nek Ka. K itu yaitu Nek bacok ki lho, Met. kawin juga oh Jarine nek rane Mojokerto ora Ora kok tok. mbutone. K. K. Siapa lagi mau? Kasiadi. Pak Kasiadi. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi. K. Kasiadi. takok mulu akeh. Lah kowe iso apa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok nduk teko Kubota, teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, lah nek mosok enak ndongakno kok jeneng son. Lah malaikate koclok bingung lho. lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Dekae sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan son tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi sapa? Loh. Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Ora, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga. Lah, kowe ndongane ngono. Lah tak dongakne nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segoro. Nyapa? Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Iya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik Mbak Lili. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi. Alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas ngono. nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nenggon meneng. Ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi Ojo logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serepnya. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Iya. Cangik coba. Aku mbayangke nek donya ki nek rodane wis Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Metko Badhe nambalke roda donya.
Maksude iki ngene lho, Met. Piye to, Bro? Maksude iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, culuk-kucluk. Kowe nyawang aku? Aku nyawang aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cange. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Lapo nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sak sinawang kok iku. Diagram Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kowe disawang komen Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met. Ha, piye Aduh. piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing tenek diapusi mek karek Aku slendro tok tok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono, kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksude sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu, gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, Sementing ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. padu. Iya. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lha mbuh bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono iki. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nek gendong kan gak ning kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kowe. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ora ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah satu cukup satu kali. Ping pira sampean? Pindho. Nenan ping pira, Pak? Kowe iki Ping pira? kowe nggae contoh ya basa. Ping pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia, di samping saya setia, ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak. Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet, Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Napa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa? Lho, kan alat Alat salat, seperangkat alat salat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit barang. Lah jare kudu eling Lho mas Mas kawin. kawin. Mas kawin kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyeting-nyeting. Gimana ta jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana ta ini? Jam Nesu segini. lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Eh? Mas kawin? Heeh. Kuwi ta? Iya. Piye kok? Umpamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak
kapuk. Ora ki Slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok sowan. Pak Gutu piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan. Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo piye? Ya iya Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah didongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rejeki kathah tur barokah. Amin.